kaping Purwadya Bala. Kang Wijil saking negari Satrio Jati Budaya. Sampun Bapak Andar badhe tumuju wonten wadyane alun-alun Satrio Jati. Soae pati gemruduk pindho mumbar kersane para pradonga. Dadang Kote Satrio Jati
sang jagala bilomo tepuk tangan serabe cak tepuk tangan serabe kondo lugo sing satoto yo prajurit ing terariki sang jagala bilomo arso medar sabdo marang kawula ing Karangrejo rabe bledek dek yo kala kedut Buti cendol lato-lato kono lungguh sing satoto ing dinariki sun badhe medar sabdo jagalah bilowo cokel pati cokel yudo cokel dento nggih ngestaken dawuh sejo panjenengan isun ngirit sekabai poro manggalan yudho nitik soko telatah kulon soko telatah loretan lan kidul kabeh tak kumpulake nong bantaran satrio jati budoyodi nggih iling-iling di berarti ralali dino iki Bapak Sandim deh. Bapak Sandim ngonoake upacara suci nikahake anake Yodi. Nggih, Kang Mas. Sing jenenge sapa mauti? Sing jenengipun Muhammad Rizki Nur Fadilah kalian Mbak Ayu Herlina Nur Solihah lho Kang Mas. Muga-muga deh. Nggih. Wiwitan nganti pungkasan ora ana kali sing sambi kala ya Di. Amin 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 amin. Kula Di. Pripun Kang Mas? Pati Yudha Dento Jaya. Nggih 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 nggih. Kanggo pengiling-iling sepisan maneh. Jumedri. Satrio Jati Budaya pimpinane Mas Bambang Kuncoro. Oh nggih nggih. Piyuh piyuh piyuh. Kumlegeri swarane sound system cuantik. Wah, pancen sound system ingkang sae yen iki horek ya Banyuwangi. Lho dulur-dulur kene te. Nek duwe gawe. Duwe acara wae cukup. Siji. Satrio Jati Budaya sone cukup cantik tepuk tangan di tepuk tangan kanggo cantik dipinakke pinakke teh nggih nggih Kang Mas tepuk tangan wah aduh Kang Mas sawab sampure panjenengan wo kaya angin sindung riwut lho Kang Mas wah aduh kaya pentil mumet puting beliung apa Di? Pentil mumet puting beliung pati dawuh kaya selamat kentung ya Di. Padatan bandaran Satrio Jati Budaya. Nek
biasae dalange golongane mitra kae teh. Kuwi ora kanggo dina iki. Kok jangkrik. Satrio Jati Budoyo tak tekake MC ngrangkep dadi pelawak kondang cemple CS. Tepuk tangan kan gue mas cemple teh. Aja tepuk tangan ranya wer dak. Kang Mas niki wonten sing tangklet tako piye di? Lah jaranane sing biasane muni ayang nanya kok rung metu ngoten. Oh sing golane ayang bertanya-tanya kuwi to, geng. Kuwi buta manurung urung metu di. Oh ngoten. Biasane pripun lek muni? Ya sik tadi aja ditokke dino iki. Aja ditokke ya. Padatan iki aku kepengin ukel njajak. Kendange ganti Wawan Grogi. Wawan Grogi, Wawan. Wawan Grogi. Hei, hei, potong. Hei, potong. Wawan Grogi, Wawan. Wawan pucet. Potong. Asu benar Wawan. Ukel jajak kok tenang. Aku kepengen weruh mlaku neng babakan beran wetan ukele jaranan serono teh. Ayo teh, ayo teh, ayo teh. Ukele serono. Ukele ki rambut bledak. Aduh teh nggih Mas Pio Pio dino iki dino becik barenge bandaran aku nyopasaken aku Satrio Jati Budaya teh. Oh nggih mula Bapak Santim teh, Bapak Santim teh. Tutup nganti rapat siji-siji. Oh, tutup perapatan setunggal, bongo setunggal, Kang Mas. Nggih, Kang Mas. Dawuh, dite dawuh. Satrio Jati Budaya iki kawujutane tontonan bisa kanggo conto. Nggih, kanggo tuntunan tulodo kabeh para dulur-dulur kene ya, Teh. Nggih, tontonan sageta dadi tuntunan.
Benjang niki ki rambut bledek lek tuwek dadi tuntun-tuntunan. Lah. Kowe iki kok gething ya. Ge tuntun-tuntunan. Bedane karo jembarake jajahan dina iki teh. Monggo Kang Mas, monggo kula dherekaken laku panjenengan. Budhalke dina iki. Thank you.
spesial men, spesiale Pak E ge, Pak Budi. Pak sapa? Pak Budi. Spesiale spesial. Spesial. Mendalane Riko. Jaluane sapa iki? Pak Budi. Cendol. Kok ndi, Mang? Mendalane Riko. Ninggal awak iso. Ayo dol. Ati kesepian. Kaya nek seno ya. Asik. Apa
aduh. Mula riko esek-esek kedangan ini. Ayo madut kalo cendol yang bisa mundur waem aja adwarep karo kedot wicak sono yang ton kena tak eling ake balio wae timbang mengkondu wakake terta orang papan kini aja nganti lu diramu tumi boroeng bantolo Satrio Jati Budoyo weh dot kowe sing mundur wae dot nyeman bagus mudut yang tuh sampai gue kok dati bojomu rondo aku gue sih ngepek timbangan yang ngono lho dut eman-eman lho dut eh cendol ojo kakan rebuk ojo kakan buruwus kaya anak-anak wadimim ayo maju yang tuh kena dahil yang kaya balio baik lho timbangan yang mutia wani teko lho niki tukang slumprate ngomong kelak ayo tadi lho nyambut gedek ayo maju yanto rambut bledek tatene mengoro ya mana cedek biasa
metu kecape ciloke, metu kecape ciloke. Ayo pacu. Kemarat kurang ajar, kurang ajar tuh tuh ngarep. Aku awan berujung yen aku tadi ratu nepang tampai bojomu ning suki men neno epa lo ora ora re aku arep harpalen paleo ngaton ki aku kudune sing mangku aja mundur mundur la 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 neno na ne del dat tung tung del hei aja wedi cakala bilawa ki sak kukuku Jakala Bilawa yang perlu penjung aku hahaha gue gak usah ngini-ngini Jakala Bilawa kelamontan bangkit siro wanita geng meringwak mame aku ora wedi Sudarawati. Kula dawuh Kang Mas. Diajeng diajeng. Dawuh-dawuh. Aku ora ngedeg blas. Bajingan iblis laknat padha jejegan. Blah. Lah. Tong suwe. Lumeng seri son saka Palungkahan. Satrio Jati Budaya diajeng Sudarawati pripun Kang Mas aduh sumandingi aku karo sliramu diajeng Palenggahan dingane iki rambut bledhek lho Palenggahan mulai katitik tumenggung senopati jumadere rekrean patih ana sing balelo dina iki diajeng. Sinten Kang Mas? Sinten niku? Diajeng. Mbah, aku ora wedi. Mal lato-latomu cilik ae. Ngawur iki dudu lato-lato. Lha apa? Bulet to. Yen kowe gelem dirapi cakala pilowo alo tak rapi nduk
gandrung. Ma, apa aku kurang gegah? Kurang rambut. Hei, asem, asem. Eh, yen aku kurang gagah bakal numpak wedhus begagah. Pati, katok gagah. Cuma jering para tamu-tamu, para undangan. Dinoki dadi saksi. Loh. Mangerteni yen kawula yen ki rambut bledek bakal bali lo. Papa kan sugih kendel Bondo Wali. Satriya Jati Budaya. Tinimbang barong aluk sinden kaya barong. Dino iki tak ganti sirahmu neng kene. Loh. Wis wani. Kaya jagal abilawa kaya wis bisa dilatusi Kang Abang iki. Eh, jagal abilawa cuk. Kowe nantang karo ki rambut plecet suahu. Mudhuna yen kowe wani. Apa su? Pertandingan tinju antara Cristiano Ronaldo melawan Chris John. Ngawur, jaranan iki. Jagal Pati. Apa? Kena tanganku, kena seret sikilku, kena seret tanganku. Wis grempangan. Untung kowe ora kena lato-latoku. Aku ora ndredeg musuh kowe le. Oh iya kene. Lali gampang lali aku. Iki lho le. Tanding ana ki rambut bledhek. Wis siap. Sutrawati. Ya, Jeng. Dawuh Kang Mas. Nyapa, nyapa, nyapa. Kene. Lah iki jenenge atek-atek kudu ndredeg. Jaban bayi mugala sampe engko ngono. Dina iki aku pamit perang. Janjiku dadi ratu no ing Satriya Jati Budaya nduk. Nggih. Mula iriten kabeh para putri-putri manjing nang taman sari diajeng. Mangga-mangga Kang Mas kelandherake. Ayo budal iki dina nyerang. Thank you.
Ayo, Ben pecut. Nar jelali dhuwur nar dhuwur. Dah, ayo. Ayo, dadare, dadare Bang, Bang Jarwo, dadare Bang, diawe kok gak duwe. Oh, alah rokokan bareng. Gak, lagi ditinggal rono. Thank you.
luar biasa.